Bu, njaluk diteng gitu rokok. Gak duwe, Pak. Iso ngomong gak duwe iki lho. Lah biasanya sampean di dhewe ya, Pak? Tak iku. Aku yo entek, Pak. Bar tak nggo bayar paketan tas iki mung lho. Oh. Jebule kowe tak jatah duit muni kurang terus sih mbok cekot ngono kuwi to. Cekot apa ya, Pak? Aku lho tuku tas yo lagian iki. Lagi iki. Yo. Ngomongi sapa lagi iki? Ki apa iki? Kuwi kabeh iki tas kawak, Pak. Kawak tapi kan jape to, Bu? Cek kena dinggo. Apik lah nak kawak kan ketinggalan model ambek kanca-kancane to, Pak. Nurutin model ya ora ono barwise. Lah iki meng delalah nek tas model anyar, to rapi. Aku yo dadi kepengin apa? Biasa, naluri wanita. Naluri apa? Naluri marai boros. Hah? Boros. Sampean darane aku boros. Si boros ki sampean yo, Pak. Lah apa dek aku? Pokoke sampean lho sebungkus regane pira? 30.000. 30.000, nak ping 7 ki pira? 210, Bu. Kuwi lagi seminggu. Lah nak sesasi kuwi 30 dina, 210 ping 30 ki pira, Pak? Hah? Pira, Pak? 6.300.000, Bu. Lah iya, rokoke sampean tok lho wis semono akeh. Kuwi lagi sesasi, Pak. Lah nak setahun, ndak yo kena nggo tuku mobil. Iya ya, Bu. Aku kok lagi sadar, nak jebule rokokku kaya entek sakmene akeh. Lah iya, Dik. Sing boros aku apa sampean?